dagu padha pluruk. Efek gedang kluthuk sirahmu matuk-matuk. Tak kira dangdutan jebul dagu padha pluruk. Apik lho. Ora nganggo turahan wis. Kaya iringanmu jaman ngamen lho. Ya Allah. Nah iya. Nduk Cahayu anakku. Niki mau ketemu teng dalan apa? Wah, aku ki momong anakku loro ki nek ora tak kon mulih nu ngetutke truk tekan ngendi-endi jare bocah. Putrane. Ya. Wah, jayo. Niki sing cilik iki malah ngayal banget, malah isih arep malu. Lah kok ngayal Pripun? Nek yahene iki ya mulih ora terus nang ndi-endi. Nah biasane yane iki laris-larise, Mas. Aku to Pak Rekakku, jenenge aku umurku ya wis rano meneh to. Karepku sadurunge ketekan sing ayu-ayu kuwi aku mangkat sore Lah iya. Malah ger mulih masuk angin blas ra ono wong ngenyang. Lah bener ya iki laris-larise. Lah iya wong ki lapok paneyah niki. Denger ning Sarasem, ayo ge mangkat wae aku ngono rasane nang kene aku. Kok ndak malah katut motor tangki meneh aku ngono. Pak, mongko tangki sedot WC. Lah iya, timbang seki badhe terapayo apa dikersake bapak piye? Wah ya ora usah ngono kuwi, wong bapakmu kuwi duwe dhewe ora ketang ngrusak. Mbok ya njaga perasaan. Kowe iki rak wis duwe to. Sukar. Sukimin dan awas. Sukimin dan Karyanto. Kok bapakne kok sekti piye to kok le? Neng ngebis wae. Karo bapakne kok lek ngabane kaya ngusah apa. Ning Pak, aku karo sampean ya mongkok bombong lho. Nek panjenengan kan piyayi mriki. Lah iya. Kula karo Apri jen luar biasa lho, matur nuwun sanget lho. Lah ngapa? Pak Haji Giarto menika matur nuwun sanget lho. Lah piye? Lah ning nggon GBHN kae, fakir miskin dan anak terlantar dipelihara negara. Negara. Beliau ya luar biasa. Ya, luar biasa nih. Banci dan waria liar dipelihara oleh Pak Sugiharto. Lah iki jenenge Kuwi diopeni ditangkap ya. Lho nek arep rawuhke Mbak Soimah ya kelakon. Lah iya. Arep rawuhke Cak Lontong ya kelakon. Ning nyatane seniman tradisi kok. Iya. Waluyo. Diopeni. Kowe aku mau kanca-kanca seniman senian ya drawuhke rene. Nek ra tresno budaya 2 tahun setengah tiarap lho, Pak. Ngemut lem kastor. Dadi nek ngantek kula turun ke jalan nika Pak Giarto ya melu berdosa lho. Lah iya no. Mulane ngene Pak Giarto ki le ngundang kowe karo aku ora mergo apik ning mergo welas asih. Nah, Mesakake. Mergane prejenganmu ki menarik iki lho, Le. Kaya tunggak jati. Tunggak ora jati. Tunggak jati kok menarik ya tangan. Kalau ini pengajian empun, Pak. Wis. Dadi ini agamane ya kecandak. Ya. Seni budayane ya kecekel. Ilmu agamane ya Luar biasa. lumadi, ya ta. Pokoke ngabehi. Dengan agama hidup bisa menjadi lebih terarah. Terarah. Dengan ilmu hidup bisa menjadi lebih mudah. Dengan seni budaya hidup bisa menjadi lebih indah. Indah, terima kasih. Terus iki acarane pirane Bapak Haji Giarto iki ngresmekke GR. Apa kuwi? Gedung dan rumah. Gedung dan rumah. Nek bengi iki aku rada kuciwa kok, Pak. Lah ngapa? Lah sinden-sinden ngagem kerudung jilbab kok aku ra oleh ya, Lek. Lanang kok yo. Aku agak Wedok ngono kok. sembrono. Lah pripun? Kok ditarik lho. Pri, Piye? nek jilbab kowe ra etuk. Ning nek ger kudung ngono ki to, jane ya ora apa-apa ning tujuanmu kleru kok. Lah ngapa? Nek beliau kan belajar untuk syar'i. Heeh. Nek kowe nggo nutupi kala menjing. Kleru. Lah iya. Kleru lah. Iya. Ya kabeh iki ana fungsine dhewe-dhewe. Nek sing kaya sliramu kuwi sepisan ya nggo jilbaban men kaya apa ya jenenge muslimin dan muslimat. Pokoke sing wong sing tekun banget. Sing ping telu ya nggo ngudungi kala menjing kuwi mau. Nggih brongsong. Dadi men ra ketok nek munggah medun iki Pak Haji kok ngalor ngidul kok repot men ketok. Pak Haji mboten sarepot-repot lho Pak Penyokoro ya kaya pambuti lho. Sampun ditimbali mawon kula pun mongkok ra sing manah kula lho kudu dengan iki mendake kemul lho. Ampun repot-repot lho ampun diliwati kanca-kanca lho. Iki cara nggon anu nggon apa itu? Mulai. Mulai video kae ta. Iya. Kowe engko ora oleh kondur. Eh? Pak kersanipun Pak Giarto. Giarto sampean tetep ning kene lek Oh iya, men. Direm sedulur. Lah kok lewangi blandong kayu. Iki pamirsa sing isih nang kene iki pamirsa inti. Nggih. Nek Penikmat wayang. Pripun, Pak? sing gatekke wayang nganti esuk ya iki. Penikmat. Lah, Penikmat.
calon-calon kiai sugih. Apa? Lah wong apa jenenge lakone wong Jawa kuwi ra anu Gede prihatine. Gede prihatine. Nggih. Enten pamundutan. Apa kuwi? Ngersaken kadung tresna. Ya. Kadung tresno sesideman kalau wau wonten. Nggih, wonten. Ya. PDNKN. Kenapa? Napa niku? Bodang kuning jaremu PDNKN. Oh, lah nggih. Niki kadung tresna kersane direncangi kalih Mbak Nggih. Saras. Oh. Iya. Oh, Kadung tresno sing ngewangi Mbak Saras. 808. Kok nek kowe wong loro ndak ora cepet rampung dadi wong Mbak telu. Saras karo Mbak ora waras. Kok ora waras. Saras ki kan sehat. Ayo Nduk, Cahayu. Aku jengkel ki aku karo Saras. Lah ngapa Lah, ta? Ya dhewe kalah ayu karo sing asli to. Lah iya kepiye wae nek sing palsu kuwi to. Nek kira ayu. Nek kowe ra cantik ya kene. Heeh. Tole Yusuf ra pareng nakal lho, bunda ning kene lho. Kalah kae. Bunda. Lah bunda ning kene lho ra pareng rewel lho. Asuti. Nek pas Duwe bunda kok ngono ki malah ora gampang pilek bagi kok kemantok. Penak-penak. Ora lir ngono. Aku prihatin lho dibalik kesusahan panjenengan aku yo ngewangi nang omah ki yo gentur tapaku lho. Ora lir ngono, aku megah ngopenine. Berarti kowe dhisik ya dimiki bunda le. Ora. Dimi ngomong tiga-iga apa kowe mangan. Sembrono. Pancen pas meteng kuwi awakku rada kuru kae. Rada susut dadi balunge ketok iku. Meteng kuwi ning cengel kok ora ning weteng. Kayak ora meteng. Lah, Uno. Ayo Nduk. Waraken. Ya. Dibawani. Dibawani. Ya, iki isih suwe wektune. Ya. 4:30 bubar ngono. Rena wangi dadi ati. Wong iki ora ndek ra mikir utang ya ya. Kok rina wengi mung mikir ati. Ha aku nek mikir angsuran ngono ya. Berarti atine loro ya. kok saged Ndak. kalih. Lah Rino ya ati wengi ya ati rek dadi atine loro. Ya Mbak Apri. Tanpa tanpa nendra. Wah. Latihan swara kaya ngene iki nek arep kaya anakku wedok iki kuwi ana latihane. Apa, Mbak? Kowe neng terminal Makelar bis Jakarta. Kernek. Di April niku poweripun luar biasa. Ya. Ya sok kadang mikir didohke ya nok, ya sok cedhak. Alah. Alah kowe le ngajari ki ya kleru kok Lah mimi. nggih ra sok ado sok cerak. Lah ya nek ngolah swara ki ora mung didoki dicerake. Pripun? Iya nek kuwi menambah eko. Gobak gabeke. Kayung yon marang slirane. Mas Petro, Nggih, Pak Dri Mimin. kok Pak D to? Ambek diberi kesempatan. Iya ya. Wong ora. Iya ya, Lek. Kok lek loro bunda kok lek. Asa gelem. Ayo Bunda. Ayo, Lek. Anak-anak bentar ya, aku nyanyi dulu ya. Iya nek. Anu, lho Mas iki Mbak Mimin iki ora patek ayu ning nek dienggo upama gelem anak ngono langsung metu 13. Wong truwel. Ora nggo anak. Kaya gendari ane. Tansah kumawang neng mitra. Kuwi jenenge penekanan. Bahasane keren pressing. Pressing. Jadi mana yang harus ditekan, mana yang dibiarkan longgar. Nah. Suara ki sok power, Ya. sok rada alus, nah, Sok los. ada penekan los. Ah, los. Kadang dinet ngono ya iso. Ati kadung tresna. Trik. Pakai trik. Trik. Nek swara ora patek tekan ki mikir dingisorke.
Merang ngene iki. Suarane rapet ki. Mikir rusak. Wasise penyanyi iki. Merang ini. Ayo men menutupi anu lho. Iya. Kuwi jenenge Iya. modal licik. Lagu lama. Padahal pas rapet. Ayo Bu Saras. Ayo busa. Busa. Lah busa rasa ndang. Liya hamung sliramu. Aku kok kaya krungu suarane Apri. Kangen aku. Ya ora ngono kuwi to G. Banjine BG. baciladan. Sing adil kowe ya anakku lho aja sembrono. Ah ngepek. Bapak Lho, jenenge bapakmu ki menono sing ngopeni melek sewengi badhe kancane celiramu ki. Ora lir ngono lah Semar polahe ra karuan. Lah bansi. Ayah, Ayah sapa? Ayah. Ada sesuatu untukmu, Ayah. Iya. Ayah Karyanto. Asem kok tenan. Cium-cium gundulmu kowe. Cium. Yeah. Kowe iki do tenang lah kowe iki arep gelut iki mah glugu padha glugu ora apa-apa. Ayahmu ki ya berinin kesempatan, dia ki ya puber kedua kok karepe. Kita ayahmu ya dokoh le. Kaya saking arep owah ya kepiye arep geser ya piye dadi ya wis pasrah bongkokan wis ora apa-apa Mas. Alah kok nek kula kena penak, Mas. Ora apa-apa lenang karo lenang kok. Malah kon kewang nduk sumur barang gelem. Lah iya. Saiki mau. Bu Saras. Ayo terus Duk. Satemah lara asmara. Pancen mendo. Lara asmara. Ya. Langgami Yo. pun. Selamat was katon tejani yen bom berangkatan kenceran aduh mirah ini sindawangan abah seni Yen kesanggup bimbo paton nyoto jati kamrak hati aduh Awas maido. Ya omongi aja main. Ana pamundutan Napa? saking Pak Haji, pamangku hajat. Pak Kaji. Nggih ngersakaken rujak jeruk Oh, ingkang nggih. pareng nyekar Nduk Mega. Oh, nggih. Terus Mimin karo Mbak Saras bekso. Nah, Apri dadi disele.
Kewalik. Iya. Mosok kon aku terus. Lho, anu Mas Dang ngomong piye? Kualik jare. Aku iki ngendikane Pak Haji lah kon prank dilicipi wedi sok nang. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis. Ya wis. Pak, arepe apa, Pak? Pak, iki piye lho Pak masa aku dadekke diesel ki? Ya ora apa-apa to nek kowe mangkel gek mati disele malah medher. Ngono kok bingung to kowe. Aja dolo-olo anteme wong loro. Ditampa sik nyala. Ditampa sik. Matur sembah nuwun. Bar iki gek dipinangkani. Oh ya dibuka men transparansi. Bismillahirrahmanirrahim. Ora babakan oke sithike. Ning babakan apa? Berkahe. Babakan jumlahe. Berkah lumintu nggih Pak. Nggih lumintu ki ajek terus menerus. Nggih. Cara wong ibadah istiqomah. Nggih. Alhamdulillah tukon babak tukon pilih selaris. Kok laris kok konoan ki lho. Kowe dhuwit kok tok piok-piokke nang pawuan. Kok pawuan kowe to Pak? Kok pawuan lho. Lha apa? Sembah nuwun. Iki dibalekke wae. Kok dibalekke lho. Lah aku mbok kasih tekan diparingi karo Pak Haji to. Heeh. Anu sewu Pak anu dibuntu Kene, saya kene, to, Pak. Ojo. Dilintu. Sembah nuwun berkah. Ora mari. Bu, sembah nuwun. Alhamdulillah ya Allah. Angger diparingi iki terus basane kaya diayak. Ayak piye ta? Aluse ra lok-ilok ora kaya diayak. Pengen ya, Pak. Ora usah karo nangis wong aku dhewe meh kok. Ayo. Wong tua-tua ki lucu ya. Lho tuwa sing jenenge Mbah. Mbah kuwi gelar sing paling larang lho. Oh. Lire pripun? Lho kowe dadi S1 ming pirang taun. Lah nek Mbah kuwi nganti cilik nganti tuwek lho agek entuk Mbah. Kowe agi Mbak. Kowe agi Mas. Aku kuwi wis Mbah lho gelarku wis Mbah. Kowe kuliah ning alam donya kuwi wis suwe entuk gelar Mbah. Mbah. Golek gelar Mbah ki angel. Angele? Tanggoku ora nganti Mbah wis bablas. Oh. Oh, dadi Angel. nek itu Mbah niku berarti Diberikan tegese kesempatan. Kesempatan gelar Mbah itu gelar yang apa meneh Mbah Buyut. Nah, Lah. Mbah Buyut itu kaya S3, S2. Nek meng iki Mbah iki padha karo S1, kowe ya S1, S3, S4 ngono iki Mbah Buyut, Mbah Canggah. Mbah Canggah. Mbah Plinteng. Sak apike menungso sing umure dawa ning manfaat. Nah iya. Lan sak elek menungso sing umure dawa ning ora manfaat malah dari daredah. Nah, kuwi kudu digatekake mula wong urip ning alam donya iki sementing tumindak sing utama jujur ora kena ngapusi tekun teken. Leres. Nek wong nyebut gawe loyalitas jujur. Betul. dikatakan bermanfaat ki wis bermanfaat kanggo sak kiwa tengene. Ya kanggo awake dhewe barang, wargane Murakapi. wilayah. Karo ndongake piyambake Bapak Haji Giarto kabeh Lembangon kuwi supaya kukuh kuat. Amin. Ndongake ayom toto titi tentrem. Amin. Manfaat berkah. Manfaat. Ya. Ayo Bu. Maju. Nah. Kayak mundur. Nah. Ora gu. Kuwi penyanyi pojok. Bacaan Lah. Wedok dadi si wedok. Solo.
ora diganti kan mbiyen guru hae wae. Lah ganti apa, Pak? Ya rit apa. Nah. Pacaan. Sik. Nggih, sampun dipun pinanggani. Enggak Efek gedang kluthuk sirahmu mat mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebul gagu padha pluruk. Efek gedang kluthuk sirahmu mat mantuk-mantuk. Tak kira dangdutan jebul gagu padha pluruk. Apik lho. Ora nganggo turan. Kaya iringanmu jaman ngamen lho. Ya Allah. Iya. Ya manten ki nek nganten-nganten. nganggo kerdus kae dikai tali tung-tung. Lewat kaloen ngono kae. Rawani jen, ayo. Pamundutanipun Pak Kaji Nggih. kaliyan Ibu Hajah Dipika kapuring aturaken rujak jeruk. Ya gek golek pelem. Jeruk. Iya dirujak. Rujak. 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 Bawane sing single napa sing apa? Dol tinuku. Dol tinuku. Manut. Dol tinuku. Sing apik ya gandhe wong telu ya dol tinuku. Ya. Aku sing nawake. Nggih. Ayo nak. Ya. Enting-entingane. Kayak wis dilewangi pipil. Ayo. Pipil apa? Lah kuwi recek gawe kali teruske. Iris. Rajang-rajang iris. Iris. Apalah. Kabul. Ora iso kuwi lambene kudu punjul sithik lambene. Ming jepret ke ngisor. Kabul. Kendhat. Napa, Pak? Ah golek ke dalan. Anakmu lho, Lek. Anakmu lho. Pancen ya ngono kuwi. Piye to? Nek imami ya ngono kuwi ana kudu sing nuntun. Lah kowe nek omah-omah dadi imam apa makmum? Nek salat ya imam, nek dum-duman sembako makmum. Oh iya. Kae ora kok goleke dalan. Lajeng? Gur nyenteri men padang dalan. Walah. Ayo, Nak. Aku neng kene ya Dole. Sing wayange ora diobrak-abrik. Mugi dadi jampi rojake kinecer jaro Neng lambah layah-layah. Nah ya. Ya. Dadi iki kira-kira ki ngecek. Layah lho Isan. Ngecek tetek ora. layah Lah, lambah-lambah Gula batu. Gula Jawa aja kuku kae. gula Jawa
panjakku anteng berarti. Nora suwe bapane dole wis teko. Ayo nduk anakku do beksa loro. Yo. Yo. Ya.